Oke lah. Alon-alon. Kali ini mau memenuhi permintaan, tak Permintaan. Sliramu lunga senajan padha nyambet ing lara aku ragu kuwasa penging sliramu sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu ra citra senadyan aku ku mantir ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu ya sayang ya wah kok lo wah dalem pripun Dek ning kono betul-betul Mas aku tak
Matur sembah nuwun Jeng Tiang.